Mbak kowe iki salin sing jodone iki to, Nduk. Gedhe banget e kowe iki. Yo kok sing tak salin sik. Ah, kono sing salin rada apik. Mulai yo ngawur aku iki, Jon. Kesusu, Mak. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengaturaken panuwun kang tanpa pami kalih warga mancingan parang tritis mriki ngaturaken panuwun bareng karo Kagem Pak Lurah Bapak Topo Yo beserta pamong kalurahan. yo Terus iki bang iki awak dhewe wis kelakon suwan sono ndi mancingan parang tritis. iki adicarane apa, Mak? Acarane bengi iki apa? Wayangan. Yo ngerti nek wayangan. Acarane ya kuwi bekti pertiwi pisungsung jaladri. Bekti pertiwi sungsung jaladri. Sedekah laut Ya ngono ujupe wayangan bengi iki kuwi bekti pertiwi utawa apa mau pisungsung jaladri wujud syukure para masyarakat mancingan parang tritis kene. yo ngono, Mak. Terus ngatur yo awak dhewe iki mengko akeh kaluputane mergaon. Awak dhewe iki isih dalam taraf pembelajaran. Yo dalam taraf pembelajaran. Isih akeh klera-klerune nggih nyuwun pangapunten. Yo, Mak, ngono.
Iki bengi iki barang awake dhewe ora dhewe. Tegese ora dhewe kepiye, Mas? Ora dhewe iki bengi iki awake dhewe di kancani karo Wiyaga. Ora tegese bengi iki awake dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu menungso salah kedaden utawa Apa? utawa hanya Yo sapa, Mas? Bunda Mimin karo Princess Apri. Yo Wis ta munggah panggung ning durung jumeneng rasah dijumenengke. aja. Iki kudu dijumenengke arep ora iso jumeneng wisan wae. Kowe iki yo ngawur, Mas. Pisan-pisan ngawur iki ya perlu ana. Ora ngawur ora ilang asam lambunge. Aduh, Jang. Ora wawu-wawu. Aja jek kuwi mau mijeti aku terus rada tambah ngulek-ngulekke. Ora. Aku mau munggah iki nggawa degane. Ora tekan kono kok dirampas. Walah, mijeti entuk degan. 200 tambah degan. Yo ora apa-apa. Rokokku barang iki tak bungkus utuh tak tinggal kono. Iso wis ayo ke dijumenengke. Sapa? Sing ngerbak apa? Aja. Aja udah alma ndak daluke meneh kok. Kowe nek wis ngetokke gendam, wah. Iya. Wis saiki dadi jumenengke, Mbak. Mimin karo Mbak Apri Yo wak dijumenengke. disepoti nganggo apa? Manut kanca-kanca warga laras. Ah, monggo.
Wis Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cang. Sugeng dalu, Bunda. Jenenge penyanyi kok Jasmira ora tau melupakan sejarah. Nyatane penyanyi ya tau tak susoni sangang sasi. Nggih, nggih. Disusoni ning racun di sini. Lah wong iki Hormat arep ana tanpa rupa arep paribasan wujude sramadol ki ibu menika sapa sing dihormati ibumu, sapa sing dihormati ibumu, sapa sing dihormati ibumu lagi sapa sing dihormati bapakmu. berarti kowe nomor 4. Kok nomor papat to? Sing mbok hormati Ibu. loro, Ibu. telu, Ibu. papat. Bapak. Kowe kan bapak. Ora. Ceritane ibu kena bundang. Lah kok kowe iki lho karo Mas Gading nyusoni sangang sasi. Lah susumu diperes metune ora asin. Ya, Mbak. Keringet kok. Loh, kasih sayangnya gimana lho, Nak? Kasih sayang seorang ibu menika nek bisa istilah apa jenis kasih ibu sepanjang jalan. Lho, gitu. Ya, Bu. Karena ono pedote ngono lho. Ya Bu, bidrek kowe. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Siap Gading. Saya dewasa saya ganteng. Nggih. Sing ape madak bayine kok. Madak bayine Wadah bayimu ketoke dhisik ling lairke ora resik kok, Lek. Lah kuwi kok sikile sik keri. Iki ngono driji. Driji kok ora nek kukune. Iki suwane mancing kan macam-macam lho. Lho. Lah piye? Atau iki mawe jenenge Bekti Pertiwi gitu. Bekti Sungsung Jaladri. Asal kaya ngono atok kotori dengan kata-kata kotor. Lah kale macet-macet dhisik Sukimin kok ndak ada bayi iki. Imbane apa? iki ibarate. Kapan sampeyan boten nderaken panjenenganmu kok yo. Sengaja ana bintang tamu anyar paribasan ana Mbak Tati, ana Elisa, ana bintang Kairo, demikian Salindri. Kulo niku nggih padake kok cantik-cantike bocah-bocah niku. Oh, iki anggapan leluhurmu ngono lho, Lek. Lah kok kinten pun dilabuh wae. Apa dek ndak kebo. Dilabuh. Ayune kok ngene kok ndek. Sampe kan ndongake warga mancingan. Warga mancingan wis kaping pindho iki, Lek. Sowan nggih. Kula ndongaaken mugi-mugi warga mancingan tansah pinaringan berkah. Amin. Ingkang sadeyan dipun paringi laris lancar. Amin. Dibena saking sukres sakit lan memala. Sing dadi nelayan. Heeh, ya panen iwake mati-matikel. Hasil perikanannya paringi lancar, Ya. paringi keselamatan, Ya. saring lautan kan ya resikonya gede toh, paringi Ya. dungo sak bisa-bisane. Kowe muga-muga gaweanmu ning kulon kono ndang mentas. Apa kan bro? Kowe Pak dodol kae to Lek, kok kanggo sungu. Pak, kan ya wisata ziarah, ini kan wisata ziarah, wisata alam. Loh, jadi gumantung manusiane. Lah manusiane. Oh nek hotel tok nggo apa? Istirahat, transit men sesuk mulih ke bayune apa tok nggone stok lho gumantung. Bojo ayu ki tok dol apa tok eman-eman kehormatane. Jadi diciptakan di dunia itu pilihan kok no. Kaya aku ayuku tok dol murah apa kehormatanku tak jaga pilihan. Ya kowe kok nginep karo aku kita kekrek gulungmu. Kami Mbok berita sing ora diboborke. Lah kaya kepujulen nak wong salah kok. Imbane karena apa, Nduk? Sampeyan tangan kita, mulut kita, telinga kita, kaki kita sampeyan dipertanggungjawabkan. Lambemu ki tok nggo ngomong apik apa tok nggo gibah kanca. Tanganmu ki tok nggo tumindak apik sedekah apa nggo colong jupuk. Tanganmu ki tok nggo maca nyekel kitab apa tok ngisik-isik bojone kancane. Wis. Dadi kabeh dipertanggungjawabkan. Tok lipatku tok nggo nyawang kebecikan, kebaikan apa tak nggo nonton film unyil. Wis. Film apa kali? Film Jepang sing kalimat dua kali ngomong jadi semua dipertanggungjawabkan aja Pak Kana dupeh jak sehat dupeh senom ya betul dupeh paling sugih bondo-bondo terus malu wong jumawa Menika wau Bapak Ibu sekedhik tausiah saking Go Sukimin menika. Aku ya mau ngelenge kanggo awakku dhewe kanca-kanca warga larang. Dasare kowe kan saiki
saiki predikatmu wis banci syariah. Dadi wis iso sembur tutur. Aku ya nyontek Mbak Limbo. Nggih. Saat aja bintang tamu kan banget. Kok sing dipilih Mimin? Nek niki kan gur melu-melu, iki kan gur tajam. Kok sing dipilih kok Mimin? Aku ayu ya ora. Suaraku ya ora apik. Aku joget ya ora luwes. Kok dipilih? Mudeng ora kowe. Lah ngopo? Kowe iki nek genep ping 5 sok dilabung. Berarti mesti ana petingane. Sak elek-eleke menungso duwe keluwihan, lan sak apik-apik menungso duwe kurang. Oh, Mimin kae nggon rupa rapate apik. Ning kae iso dadi madrasah kagum anak-anak. Oh, Mimin kae jane ora luwes. Nek disawang nyenengake. Elek, Apik kae ayu. Ning murahan. Apik kae ayu ning renjeh. iya. Apik kae ayu ning ceroboh. Intinya ora ayu ning resikan ya. Nyenengke ya, sopan santune apik. Ada ketimuran. Oh, kae nek ditimbangin parang kritik. Intine omonganmu ki mau kowe sing apik aku le begenggek ngono to. Ya ora kuwi begenten lah. Krungu sing cilik arep mlebu mau lho. Apa? Lho sing arep ki cewek, nek sing mburi kuwi banci. Cilik lho, cilik lho mburi. Gede sithik tak jak geluh. Oh, apa ya? Oh, kayak diomain ning tahun dulu. Iya, Oh, iya. manjir banget loh. Waduh, lah kok ono. Terima kasih kipasnya. Iya, banci kok rokoknya raja. Lah kudune kayak apa? Ora to no. Saking Mbah, lho sak reke lho Lek walah. Lho. Nih, matur nuwun nggih Mbah. Saking apa jelek iki wacane apa? Nyuwun lagu Kereta Senja. Caping gunung dari Pak Ruslan jualan kipas. Menawi digantos kereta malam pripun Mbak? Senja dereng enten tikete lho. Kereta senja telah tiba di depanku, terasa hancur rasa hati. Ya Allah, gaweanmu bogem ki ya ora digoreng. Lagu ini kan dia bener. Waduh, Pak niki mang labuh mawon mboten napa-napa, Pak. Piye Mas? Iku dilabuh mawon pun mboten napa-napa. Ini lagu ini nek lelu Tio Fanta kok, Tio Fanta. Tio Fanta pas sapa nang jaman kula ya cek laris ditambah cek perawan-perawan ini. Perawan kupinge. Caping gunung. Ndongakno warga kene sik karo ndongake kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Mugi-mugi sedaya ingkang pareng rawuh maliginipun warga mancingan pinaringan sehat walafiat. Dirga yuswa. Garwane tambah sayang, putrane tambah gebekti, maratuwane tambah gemati, tangga teparone sansya sayuk rukun, kanca nyambut gawe ora diarani mungsuh ning partner kerja bersama-sama kompetitor yang sehat. Karena setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki, jangan pernah takut kehilangan rezeki. Apri sing ayu ora payu, Mimin sing cantik laris ora pernah. Niku mah masih go contoh. Laris ku karo Mbak Harjo. Mbak Kastro. Nek nomor 50 tuh pangarah brondong. Ya wong kok Mantap mau ditanam kalian. Buat Apri Mimin niki tulisane. menapa? Kula masakan kok ndak ono bahasa itu. Mas Janu ngono ya ngono. Mas Janu ki Pak Mupane gede kok dilewet ki kok. Pamundutan tembang mawar kuning. Semoga upacara adat ini tetap lestari dari Amin. para masif nggih. Leres. Para masif nggih. Buat Apri ingkang cantik tapi membosankan. Bohong. Apri cantik tapi membosankan. Lho Mas Gading, Mimin biasa tapi nyenengke. endi mosok to? Biasa ning gembetok. Mawar kuning rumiyin apa gunung derek? Taping gunung Iki Mimin. iki nek bebungae lho Lek kok dibuka. Oh. Lho, paling bebunga 200.000. Terima kasih berkah Kalumin Tuhan Jayang Bawono. Ini buat kamu. Iya. Itu buat kamu. Khusus buat Lekmen, besok buat beli kotang. Buat wadah cengel. Cengelmu dhewe. Lah wadah Ngoten di kotangi. lah sing diadain apa? Lah wadah cengel no. Dengarkan ini punyanya Dedek Mindolan, yang lain nggak boleh minta.
Alah kemayu ini. Sampai gunung nak. Iya, capek ngono. Di bawahnya Iki dijembleng. pemandangan rong dino ngono piye ta ndak senengku yo mah. Kowe sedina kok ora katok ngono lho mangsa. Kowe engko ketara srengenge kae tamaleh lanang. Iki gote lak tukul kabeh. Senengane kok aib sedulur dibuka ora kok ya. Ibaratnya pipi dongo sik diwedaki nek ketok radongos, lambe ndomble dilebakne ketok tipis 3 jambe kok malah udah brengosmu, gak lakang. Kate-kate wong senengane anu. Lah iki kaya wong bar mangan kerupuk mak-mak. Wong arep nggolak kok foto karo aku lho yen terus sasi aku coba. ya lah bayar 5.000. Ayo bawa nak. Iya aku sing bawa. Kamu sing Nek jeneng. kira-kira ora mampu lagi minta tolong kakak. Nek kira-kira mampu lakukanlah sendiri biar kamu nanti bisa foto. Bali bandeng, gaji gendeng. Saben bengi siap. Mereka dijengkleng nggih. Nggih, dijembleng nggih. Engko kanca-kanca nek kula mumbu disawang. Wonten Nek nyamang pasaran mang ya apa nyampahi dara lho. Aduh, wong iki lho pikirane kayak kadang kita werna-werna. Kayu dara daya ngalore kok. Kok sekate-kate anarkis lho. Ayo aku bujulen kok. Ayo. Masalah wis sabar lho. Nek karo budhe iki alon-alon, ora gusak-gusu, pemanasane rada suwe ndak kecetit. Iya. Iki budhe lho, iki budhe lho. Saka pamawasku iki sarjana kabeh lho. Nek ora mbokku ora digugu. Ai kontak-kontak bapak. Takmat. Iya, sirah kok kebak ra iki sirah apa sarean? Sirah apa sareng kembang luwe kok sari. Aku nek ini dosa lho bro. Omonganmu aku amat tok labuh. Sarean omongan iki lho bro. Lah kok wedi iki? Ora yo apa ya jenenge ora wedi omonganku sing ngomong sebut. Dene begisi omongan kok. Lho, Mate mengkorok. Kanca-kanca kan sekeca nggih. nggih. Ala tanpa rupa kula nika gue star. Nggih. Gue star. apa? Apa wong iki nek umuk ya ngono kuwi. Sek oh. Waduh, lah. Kalau sak kelimahe kok satu dua. Yen merajang, yen merajang, yen merajang. Ayo, ampun karo. Wis. Mesakno kahanane tulis. Waduh, kuwi bar disabutke ngiwo bali nengen. Ngiwo bali nengen. Jane sak kandhani to. Sak kandhani to. Ning tekrake sak kandhani. Aku ning mancingan perang kritis melu apa ora? Derek ning para rewel kowe tak kandhani pengen. Weh, jambane. Wis tak weling lho, nek melu ning parang kritis ora bang rewel lho. Wis ora edu mamake to. Jenenge sapa to? Iki tak seneng iki ya jeneng iki. Heeh. Keswan. Ayo aku tak mbokne aku kok mbokne aku. Nek anakmu tak jenenge kono keserang. Doa digelar kok. Umume Keswan ki ora brewokan kok brewok. Batak bonding kok. Yen menajang. Asik. Ampun karo. Ora. Ora.
Yen memajang. Among karo. Yen memajang. Kok wis kuwi kok makan banget. Kok dulu ibu manteng 50 kok kok. Kok apa ya. Udah peka. Oh. Oke, baik. Ini di sini aja ya buat nanti percadangan. Men, Apa tak aku omong banter jane aku galak. Omong alus dari menye-menye kudu piye apa wong aku iso bangun kesalahan. sing sabar yen memajang. Among karo. Yen kuning kanar kuning. Iki lakone tekan jam tuh memajang terus gitu. Memajang ora rampung-rampung. Lah nyenengke lho jogetanmu. Among karo. Arep nendi? Ini dareknya ngatos-ngatos. Iya, Mas. Bintang tamu pada ketek ogleng. Nendi? Besok enak to, Mas. Arep nendi? Arep pindah ning Sor Pandan. Itu nopo? Aku gak sejak udah peta lokasi juga ngerti. Aku lho tak jerumuske. Boten meneduh. Kono iki ana lampunya iki petendhet. Dadak gua HP. Oh. Mbak Harjo. Oh. Oh, Keswan. Oh. Aku kita lumangsa di matamu aku kok bosok banget kok. Pak Rai mireng kabeh lho. Keringet kok ireng gitu. Keringet-keringet apa? Keting atine resik. Iki keringet apa beceren? Aku bosok. Ditutul kek. Lah, lah. Kok iso ireng mau racun kok ya? Ora kok enten racun iki. Apa Lah, iki iki cumi-cumi? iki jane kote kok perlambang. Nah, Mimin kae raine ra tek diubi. Ning atine pe carane resik atine. Ora iri, ora dengki, ora sarai, ora damai panas tepat umpen. Api kan dandani rai nganti atine bosok banget yo. Ya sesuk dikum rinso. Among karo jenengan Alon ya Mas. Sak peloke bar apa? Kerek. Bar operasi yang iki lho, biung iki lho. Kok tenang to Mas? Lho kowe iki kudune kecaran karo ning ngendak karo ning dedok. Karo malah ngomong Mas Wahyu karo Mas Bimo. Mas Wahyu. Tanggal 14 aku melu kowe lho. Nek ngantek kok gawe-gawe iki titenono. Mbok kapake. Nenen. Kita tuh partner dalam satu tim ya. Wayang itu kolosal loh, sindian sing banyak hebat. Menapa wedang? Sound system sing hebat, napa-napa sing mumpuni luar biasa, didukung bintang tamu sing madel ya. Gilani. Ayo ditep kena. Pak mal kayak potongan culi ya Mas. Wong iki mbok sing mulang iki gaya tembunge. Ayo bawa ganti enek nu. Nesu. Innal ham asabir. Wong sabar dari Gusti Allah iki ujian.
kamu akan diangkat derajatmu. Nek wong do ngremehke kowe aja lara ati. Sabar. Kok kembang Patita kok kembang. Kok bermodor aku ireng. Apa kok kon terus, kon aku terus. Atas umur 50 dijek kiplah-kiplah kayak butuh guling ngono ora ono. Aduh, ya iku Mbak ireng. Sok bakale sampean ya ireng yo padha aku, sok kempot kabeh iki ngalami. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Nggih, Mbak. Tua ana ireng. Nggih, Mbak. Iki kita mau peceran, ora mbok katarak kok piye. Rungokno Mas Gading. Nggih, Mbak. Simbah tinggal beling. Mas Gading, Nggih. katuran kena wonten istana Karangongkon sih kelaten sih. Kan mbok kaya apa? Yo kan sampeyan yo meni Gading to. Ten dalam kamar gue ingin monggo. Lanjut to nek. Istana kuwi kamu gue ingin, dalam kamu gue ingin. Lho rumahe nek kolam renange. Lho, kolam renange jenenge Tirta Glunggut Kencana. Dadi nek bar renang ki dijamin di Yo jane yo ayu orang-orang tertentu aja nggak suka sama aku. Oh, ayo, Pacitan ayo. Waduh. Anu kalau penjingnya diatur sih, alam-alam. Salah. Aku ya iso ning ora tekan atiku kok. Kok wedok lenjeh kok aku ya iso. Iki gerak lagu kok, ngepake kendangane kok. Kok ngene. Baru balen aku sangkas. Iya Mas. Kapora. Ya aku nek bisa bali ning masa lampau. Iya Mas. Etika ketimuran ya ora ngono kuwi aku. Ora iso masa lampau pripun. Padahal kula ngreget ngono. Alumni ngoten. Ayo. Kok do sentimen to? Aku ini bintang tamu kok sepelek. Kok kaya satpol PP nyak maling to ta? Wes beda ya. Ayo Ces. Panas. Oh. Dicengkok. Heeh nek gur kowe mono to ya singgal iki hebat kabeh. Apa pareng ngalake suara sih? Piye tengkok piye? Panas. Alus. Panas. Kepanasan kan suaranya mesti kok sudo to. Soale kan Panas. kepanasan kan mesti kan ora fokus ning suara to. Mungkin si tangan sijine nyekel payung. Panas. Di kalem. Oh. Lah, kepanasan kan gobos. Yan. Ayo nah. Enggak ngono kuwi tengkok ya. Nek jangan banjir vibrasi sithik ae, cengkoki sithik-sithik. Iya. Panas. Jadi mau ngeden kebelet. Yo, Dan tarian Parian. menyang Medan, yang Medan. kulaan kuaci. Warga mancingan keblak ing rejeki. Allahumma Amin. Duitku kan ya rezeki
rezeki, bojo sing mati ya rezeki, kanca sing sayurkun ya rezeki, kesehatan ya rezeki. Sesuatu itu wujudnya tidak hanya berwujud materi saja. Iya. Keberkahan ya rezeki sithik tapi kok cukup ya. Sithik ini iso nguliahke anak ya. Sithik ini kok iso nggo serawung ya. Oh kan ning anake telu mentret kabeh bojone ora tau mulih. Iya. Saya kira berkah kok. Heeh, anake mama dia utang sahur padu, moro tuane ngancap, tanggane nggo linggis. Ayo. Iku ya parian. Parian iso ra mampura. Ora dulu kotok. Bapak Ibu, bapak utawi Ibu ingkang badhe pados mantu. Dipun talisih rumiyin, dipun tiringi rumiyin. Apri cantik. Ning cantik aja tidak cukup didelok. Ayune iki alami apa nganggo susuk? Lah niki ayu. Ning kan nganggo mergo air wudu. Lah kan bener. Air wudu karo susuk wis beda. Lah kan beda. Lho aku dandan ngene iki rak nggo pengiling-iling kanggone wong lanang-lanang. Apa? Dadi ning omah ki sing ayu ki ya gur bojone. Kanggone wong lanang ki sing ayu bojone. Oh. Aja golek kono-kono. Lah kok tiwas oleh wong ayu, wonge ayu, bodine apik, dibuka isine padha. Nah, sini bedol kuhu. Tolang-tolang. Ora sida mak bergerilya. Parian. Parian dong sih. Kalian Bedel kok bedel bobo. Mimine dan ngeperuki panci. Pargo mancingan ketekan banci. Ora kebake muga mangya Basuki. Lah, Aku ngono kok pleset rono ae. aku telanjang Hilani. diindik yoga mugi sing mirsani wayang bagya mulya sing penting isine telanjang nek ra nafsu ra masalah tergantung zina makanya biarkan nek telanjange bayi arep papu kok ya Ayo, bawa penting. Panas sudah alah udah penekanan Mbak Ika nek rung jejeg rasa ditambahi kaya Mbak Ayu barang kira-kira si Dani rung jejeg rasa tambah alah mungkin rasa sama kemauan ini nek bakoh kaya kula pondasine kuat Dakon emang gue dongkrak apa? habis katik panas sudah kan capek Sinden kok kaya ambulan. gulung Enggak. sing kon misu apa sing den remuk ya rasa-rasa Nakian madan saratna
Mas Gading, Nggih. jenengan mirsani Mbak Mimi niku nyelot mriki nyelot pripun? Saya kalem napa nyenengke napa madolke? Nyenengke Madolke nggih. terus kalem. Kalem kok saya tuan kula pun ra butuh validasi mulih kok. Saya anteng nggih. Tajem sih pola Iki rada kepenak nek arep dikamplengi dadi kan. Nek saya anteng dadi luwih gampang ora usah dadak ngoyak-oyak kok bris. Yes, sak tinju ae kok kalem meneng. Ya. Masih saya tuan ku saya semeleh. Nggih. Isra butuh validasi, tidak haus pengakuan. Nggih. Yang penting bismillah paringi sehat, Nggih. paringi ayem tentrem. Dadi karena nek donya ki nek guru wong seneng, di situ ada kesenangan kok mbune wo. Tapi carilah urip sing ayem, di situ ada kebahagiaan. Jadi nek mung guru seneng itu wong seneng tok. Nek guru ayem, di situ ada kebahagiaan, ketentraman hati, kelapangan hati. Luar biasa saplek bar metu saka pondok sing pati kae jan. Apa? Apa segala kata ngono ta ya. Ojo ya lho Bri, itu hanya oknum. Saplek bar ngangsuk karo karo kiai. Ayo. Iki ya digiarke live streaming Dalam sing kena. dados ingkang wonten dalam utawi sederek boten saged mirsani